Ndang Muni. Inggih menika Ratu. Ratu Majapahit senes. Wah, Majapahit Puntadewa itu. Sampeyan Prabu Puntadewa angka kalih. Inggih menika Nalindra Ndarawati Prabu Kasena menika kala wau. Ingkang angka 3 ditenana. Ki nek aku Siti Candak kowe aja lewa Kresna, kowe kudu nglilani yen aku sing kudu njangkah marang ratu kita larake saka pasukan. Sampun mboten lek nyandak panjenengan. Wis to aku percaya genah aku. Ingkang angka 3 inggih menika Ratu. Ayo Ndang Muni. Boten lek paduka ingkang dipun candak. Paduka ratu niki dereng tepung kalian paduka. Wah, saya mesti kenal. Aku ratu terkenal kok ya. Alah ta, manuta Baladewa. Tak kokop ketemu keparet cangkeme. Paret. Minggat. Ayo keping loro Gejapati nyidam cintra pamtian konjolo. Yo apa menawa Cak Hamsa? On kami minggat sapa negara kawan takon nusa. Yo toyo. Ora minggat Baladewa tani kono ya apa menawa keparet. Tiga bala kang tumingal sampo samya medal ratatit pilot enggodo tanyanggung mangoncang niti benjang sang adi micil Latinyo medali wuwus terus ta Surawilaga kaya buta singa ora akil Amit pasang kal kaldu ayam senes amit pasang Kalimantabi mugi tinebeno ing tul tulah manu dadadadadawao ing tawang tuang mula ingkang sowan luhuripun wingking saking negari Giribaja andhanipun Sang Prabu Jarasandha. Ingkang dimastani kula pun Prabu Hamsa ingkang malaksiba ing ngarsa paduka sinul. Paduka wingking saking negari pundi? Negari Giribaja. Andhanipun Prabu Jarasandha nami kula pun Prabu Hamsa. Mugi dadhaken ing kamuningan kula menika ratu kembar, ngoten. Ratu kembar. Kula lumebet mapan wonten jroning Pasukan Agung ingkang setunggal adi kula menika kembaran kula wonten Jawi, ngoten. Wonten Jawi ngrika ngentosi anggen kula sowan. Naminipun Prabu Dimbaka. Dados kula sowan ngriki mboten ijen ing kali adi kula Dimbaka. Paduka Prabu sinten? Hamsa. Ham Sasa niku. Samirarja rawuhipun Sang Prabu Hamsa. Baladalah. Kresna mundur Kresna.
Wonten dawuh tak suwantuki ndase. Iki jenenge daya kok ora ndek aturan rumasa ora nganggo suba sita mlebu ning pasokan kung ora kula nuwun. Jogat-joget guneman senggak terus. Ampun kersane paduka wonten ngriku kemawon. Kowe mundur rene, hijol pun Kakang mboten, panjenengan wonten ngriku kemawon. Rat-rate tak glitho ndase. Masa aku wis mblangkon ra nggawa kok ngomah gawe nek kancane. Kok kene entek-entekan mek glila-glili. Masa aku ampun panjenengan wonten ngriku aku ijol panggonan ya mboten wonten ngriku kemawon. Lho tolah-toleh. Iki ratu apa entung iki ora genah. Inggih Prabu Hamsa Samirarja rawuh paduka wonten negari Ngamarta. Walah dalah. Nggih lho. Awis saking lubeling berkah pangestu paduka sinuwun Prabu sinten paduka? Prabu Puntadewa. Lah, Puntadewa. Kresna, mingkir Kresna. Mboten, panjenengan wonten ngriku kemawon. Engko lek panjenengan ngamuk niku sentek-tekane nyampluk lampu, nyampluk. Wong iki sewan kabeh kok panjenengan aja ngono kuwi. Mingkir iki ratu murang tata inggih pun kersane to, mboten napa-napa kula panjenengan niku kaya mendel kemawon rumiyin. Paduka kan kula menika padha tamune, ngoten padha daya. Lah niki padha dayoe. Niki nggih daya. Ampun kersanipun dipurba kaliyan Yayi Puntadewa. Oh saking berkah pangestu paduka suwan kula mboten manggil pidhos tunggal menapa namung keparenga sumengkeping pangabekti kula munjuk wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Inggih kula tampi tangan kula kalih ndadosaken bombong kang sarta bungah mapan jroning tiasing nusun. Kepareng kula aturi lenggah ingkang prayoga langkung rumiyin nggih Prabu sinten Hamsa. Mangapalke nek perlu ditulis. Ratu ora gelem nulis. Kresna minggir Kresna. Ampun wonten ngriku kemawon. Masaku kene kono ratu apalane mek gubuk asmara. Ora apal liyane mbok nulis. Kresna minggir Kresna tak dupaki ndase sampun ngriku kemawon. Sampun wonten ngriku kemawon. Wah, Puntadewa kakangku. Apa Werkudara? Kowe minggir aku tak ngadepi pawongan iki. Aja kowe mentalan bene tak geceke ndase. Aja mesakne Werkudara, mesakne lho. Aja kaya mangkono didangu dhisik apa sing dadi wigatine. Janji plilak-plilik ora diuda negara karo ratu. Aja takon dosa. Tak odol-odoli ususe. Sang Prabu Hamsa sasampunipun asat punang ngliwi, asu punang napas. Yen kersa kula aturi paring dawuh menapa sababipun paduka rawuh wonten negari Ngamarta. Pareng matur ngarsa paduka lho. Kadang padha prahanten abetin besok mendemo bare taris kang prayena ayo sranta wong ing Ndarawati matur nuwun. Bojone wekdal sampun paringaken dhateng kula pun Hamsa keparenga kula matur ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa nggih. Inggih Sang Prabu, inggih. Nggih, nyuwun ngapunten. Trisan nderek Gladiwana kaping 2, nggulang tepan kaping 3 kula namung kepengin inggih menika nuhoni dados dawuhipun saking junjungan kula Nalindra Magoda. Utawi Nalindra Giribajra ingkang juluk Prabu Jarasandha.
Mugi dadosaken kamulyan Prabu Jarasandha menika nalindra sekti mandraguna niku junjungan kula. Ratu Digdaya nglana dikara prawira jayeng pupuh meniku Prabu Jarasandha. Lah sowan kula mapan ngriki menika dipun utus kali Prabu Jarasandha supados kula ngaturi menika dumateng paduka utawa sampean Prabu Puntadewa. Bilih dene samangke Gusti kula Prabu Jarasandha menika ngawontenaken sesaji Radha kunjuk dhateng Sang Hyang Bathara Kala. Ewa dene sesaji Radha ingkang dipun wontenaken dening Prabu Jarasandha junjungan kula menika kala wau nganggo syarat. Syarate mboten maneka warna. Syarate namung bekakak ratu negari. Ratu negara kedah kula kempalaken mapan ing alun-alun Giribajra utawi Magoda ing pengangka badhe dipun potoli gulune siji-siji dening Gusti kula Prabu Jarasandha. Menika kangge syarat sesaji Rudra kunjuk Sang Hyang Bathara Kala. Supados kamuktenipun Gusti kula menika saya mulya. Lah, mugi dadosaken wuningan anggen kula ledang mubeng jagat miling-miling jangkung mider-mider njaluk paningal golek ratu satus negara menika sampun pikantuk 97 tegese mungkari kurang telu. Puntadewa rungokno kurang telu. Wah, sabar Yayi, sabar. Sabar apa segoku dintekke Janaka kon sabar. Panjenengan lendele sak ngen-ngen dados nggih kula puluk ngoten nggih mawon kok ya. Dados 97 negara. Nggih. Wis oleh 97 ratu ingkang kula kunjara wonten negari Giribajra utawi Magoda menika kala wau. Mung kari kurang telu. Ancas kula. Nggih. Ancas ngertos nggih. Prabu Puntadewa, ancas ngertos mboten? Sok-sok niku enten ratu sing ora ngerti tembung niku ya enten. Tresna mboten dawuh kok Prabu, kowe mundur ijol pun Kakang Resna. Aku nyawang Yayi Puntadewa digetak-getak ngene kok aku ora mentala iki ratu apa. Apa gendho ki ora paham kowe mundur. Mboten wonten kowe manut wis tak candhaki mboten kok Prabu. Kapur nyata ratu 97 kang mung kurang telu menika penjangga kula sowan ngamarta menika kala wau. Siji, sampeyan kula suwun kanthi klasing penggalih kula pondhong dhateng Giribajra dadekke bekakak dening ratu Gusti kula. Siji sampeyan angka loro inggih menika Ratu Ndarawati kondhang pawarta jejuluke Prabu Kasena. Kasena krungu mireng Prabu sapa jeneng Kasena dilih jeneng kula kali ratu ngolah ngelih jenenge kancane mikir tak tandhake mboten wonten kuwi mon dudu karepe mundur mboten kok Prabu menika pun kersane wong diomongne ora dicandhake mawon ora dadak nganggo cengkiling mara tangan apa to dirungokne mawon dirungokne niki murang tata kersane dirampungi niki wonten negarinipun para Pandhawa kula lek paduka menika tandur tamu kaya tamu kok tandur kaya jangkeping ratu 100 negara menika mung kurang telu sampeyan Prabu Puntadewa angka kalih inggih menika Nalindra Ndarawati Prabu Kasena menika kala wau ingkang angka 3 ditenono ki nek aku sing dicandhak kowe aja lewo Kresna kowe kudu nglilani yen aku sing kudu njangkah marang ratu tak larake saka pasukan sampun mboten nek nyandak panjenengan wis to aku percaya genah aku ingkang angka 3 inggih menika ratu ayo ndang muni boten nek paduka ing dipun candak paduka ratu niki dereng tepung kalian paduka wah saya mesti kenal aku ratu terkenal kok ya mbok menawa dereng duki ngrika wah wis to percaya mesti aku niku eneng Puntadewa eneng Kresna mesti eneng aku iki mesti aku sing nomor 3 titenono wong iki wis njaluk foto ning jaba iki wis to aku ning ndi iki eneng titen karo aku mboten panjenengan nek mboten panjenengan ya aku meneng ora apa-apa janji nyandak Baladewa tak cengkiwingi ndase ingkang angka kalih Ratu Ndarawati Prabu Kresna ingkang angka 3
Inggih menika ratu. Ayo muni yo. Inggih menika ratu. Ndang muni. Inggih menika ratu. Ratu Majapahit senes-senes. Wah, Majapahit Puntadewa iki. Wah, aku ora kena kowe iki malah ratu kok Majapahit. Lha mbok menawa kleru, ora kleru. Ingkang ketiga ratu Mandura Prabu Baladewa. Lah iki wonge. Mundur Kresna, mundur. Aku tak ndangkah. Mundur. Panos maning jadaran keparepe dhewe Prabu Hamsa. Kowe Hamsa. Hei Hamsa. Bola. Sopo iki? Lekno mripatmu bukan gobokmu. Kowe goleki Puntadewa iki Kyai Puntadewa kowe ngupadi Prabu Kresna, mburimu Prabu Kresna. Yen kowe ngupadi marang Ratu Mandura Baladewa jagat ora genep loro. Penyaringsun Ratu Mandura Baladewa sing tak upadi. Kowe lah dalah. Nek ngono ibu kebenaran, kowe malah dadi jangkeping ratu satus negara. Prabu Kresna wonten ngriki. Kresna ana mburimu. Yen ngono, ratu telu enek kene. Wah, lah ta Manuta Baladewa tak kokop ketemu keparet cangkeme. Keparet. Minggat. Ayo keping loro Gejapati nyidam cintro pampian konjolo. Yo apa peno Cak Hamsa? On kaminggat sapa negara apa kota Takonusa. Yo toyo. Ora minggat